Aksa Purarupa Parisateng Narendra Yaksa laku kang mawengkang Gambira marang Agis siung Prabowo mawawinan lesos lentagempo setya purbarasa om mriksaning lawan Ya hartaku, ya dunyaku, ya amalku dewi. Mangkuto mati Surahandaka. Monggo iki barang ingkang adhawu Prabu Surahandaka. Kepiye kabare nggonmu maratitisake marang para prajurit? Awit pangestu duka Prabu Surahandaka sedaya para ayowa kang para prajurit ing negari Panggoro. Kalenggan sarane sampun sangat konyen kudu nek dados lekas paduka kepareng kanthi kepatihan kula pati Surahandaka ngaturake sembah sumados ing sabda kulo. Ya wis tak tampa sembah pangestu ingsun tampang mangko kadhaku Yayi Surahandaka. Kalau len inggih Sira Prabu Surahandaka kemarani baris maneh ngabdi Senopati Surahandaka. Kepiye pawatan nggonmu jaga marang tentreming negara Panggoro. Kowe tak gapok dadi senopati. Kowe tak gapok dadi pengarep. Nggonmu dadi pengarep tak jaluk aja mung katon galak karo kanca-kancamu ning ngene ana tuladha marang kanca-kancamu. Iki sinuwun boten angel barang papisan dhateng nuntakan Surahandaka. Nanging saya pos para prajurit ing mriku dawuhipun graben lagi dhateng kaperang sawanci-wanci Praja Paduka. Kapengko ing barang kula saged boten ngujiwanti ing mandhapipun dhateng para kawula. Ing mriku antaraning dalu saya katihan junjung nusa bangsa Asma Paduka Sinuwun Prabu Surahandaka sembah bekti kula nggih katur kunjuk wonten Sandang Praja Paduka. Kawula nonton ya wis tak tampa. Seje sing tak rembug mulane sira seklara tak kumpulake ora ana ing pasewakan iki mung mrigi nggonmu kepengin nglakokake marang pangumat-umatku patih lan sira senopati. Monggo iki suwe wonten dawuh wonten kesumo suwe kuwi babar kuwi wentar dene mati kepatihan apa nganggo jowo iki nang karmo jiwa. Ya ora mulya sing dadi pengangen-angenku nadyan aku wis dadi ratu Binekara kapan ana negara Manggala. Nanging durung ora rasane nyatiku yen aku durung bisa gayuh sing dadi pengangen-angenku ya kuwi aku kepengin ngregem jagat telu. Siji jagate manungsa, loro jagating dewa, kaping telu jagating Gandharwa. Ya wis ingsun tegep jagat telu. Ing jagat iki ora ana ratu kang
sinembah wong kejaba jeneng ingsun. Mula kepiye panamu teh? Panamu kepiye? Kepiye kepareng atur Sira Prabu Sahadewa. Purwa Madya Kusara Sendhak dhateng karep dume wonten petake pribadi kula atur nuwun agung samudra bangsa. Ya tak keparengake. Saking mangraos kula Prabu Sahadewa niku lenggah pinaka jejere kalibro kapan wonten panggala kula menika sampun tentrem lahir lan batinipun. Manut pangandika Prabu Prabu niku boten sadadak dadi gegayuhan regem jagat prawu. Sampun cekap lenggah mapan wonten dari panggala Prabu sampun sinembah dening para kawula sak negara. Bedak nopo woyak pangkat derajat sing luwih dhuwur ing uripe boten ayu ing uripe boten tentrem. Rasa jenggo kula boten sarujuk kula boten adoh. Menika saking panas kula. Kaya sarujuk. Apa iki kula boten sarujuk cekak kahananipun kados mekaten. Senopati, kowe piye? Kowe sarujuk apa ae aku duwe gayuhan ngregem jagat lho. Wah, ora. Ojo dadak aku jalu penemu lah iki. Kula menika kok namung gumujen dhateng panggipun tapi ana pate. Oh, kuwi sebab opo? Ing atasipun aku Gusine duwe gaya sing luhur, aku Gusine duwe gaya sing dhuwur. Nanging kok pate ora ngesoke gawe ratu niku dos pundi niku? Ose. Kowe aja nyarungkus perkara iki dadi gandeng jae kelawan katon tenan aja panggara tuwa. Nggih, Mas. Yen gayane Josiku kuwi pengen magarake jajan regem jagat loro ora murma bakal dumadi peperangan. Kowe iki ngerti ora? Mangke kuwi. Perang niku ora bakune negara niku ora aja negara dadi gedhe, niku kudu iso bebaku to Boyo Putri. Tegese nek arep negara kuwi gedhe kudu wani jajah negara liya. Nah, niku kok sing sarujuk kali Sira Prabu Surahandaya. Kowe sarujuk marang Sira Prabu Surahandaya nek aku tak takon karo kowe. Kowe jejere Senopati wis tau perang apa durung? Senopati niku perang burung perang ning tugase pancen kudu perang. Tapi nek niki tumraping Senopati Surahandaya niku mujudake kesempatan emas. Kowe ngajak peperangan, ha kowe dhewe perang karo bojomu kowe kalah. Ya, dadi jejere Senopati bajune perang. Bose. Nggih, iki mung tak jabel bahasaku karo Kakang Pati. Kowe sing nyenggol personalku. Takon aku iki ora kok wedi karo wong wedok, iki jejere wong lanang sing supaya rumah tanggane kaya bener aku terima. Ora kok wedi. Nek tumraping Senopati sing jenenge Senopati kuwi suling berdaya. Rina pantarane kuwi aku dadi Senopati nang negara. Ngendi kene iki Wanggana Pura kuwi mau nunggu utawa aku ngenteni dawuh dari Sira Prabu Surahandaya Patih Surahandaya yen kersane Jesiku kajab peperangan wis dhewe jejere Senopati kudu bisa ngrek-rek, kudu bisa ngeyem-ngeyem supaya ora dumadi peperangan. Awit perang kuwi yen kalah dadi repak yen perang kuwi dadi bidak ora ono gunane. Kalangan iki wis penting ora perang. Kakang Patih. Iya. Ora saged deden. Takandani. Iya. Sing jenenge wong urip ki ora paribasan, hidup yang tanpa dipertaruhkan itu tidak akan pernah dimenangkan. Loh. Sing jenenge wong perang kuwi menungso. Ora ana menungso iso nyegati kodrate dewa. Nagarta negara Wanggana Pura kene iki durung tau perang. Ning yen Gusti ijabahi Wanggana Pura bakal dadi negara adikuwasa, negara sing iso nguasani Triloka, nguasani jagat Gandharwa, jagat dewa, jagat manungsa. Apa ora mulya cita-citane Sira Prabu Surahandaya? Awak takon karo kowe. Prajurit Wanggana Pura iki cacahe piro? Ana 1.500. 1.500. Kowe ora ngerti kabar sumebar karo kang Kustaraka negara kang adikuwasa widodari negara Wirata. Naik saiki kondhang negara Ngamarta. Para Pandhawa kuwi prajurit ing negara Ngamarta kuwi ana mangyuta muncul. 5 menit. Susapa. Ora kadhe wis pegarake jajan nalarmu piye nyanyiku piye. Wis sabarene ndaya Kakang Pati. Iki gegayane Sira Prabu Surahandaya kepengin dadi negara adikuwasa. Minta apa ya ora mudah pakatmu sesuk nek negara
negara Anggarapura iki dadi negara gedhe, negara sing iso nepak hubungane wong sak praja berdosa ing tengahane Surawarga iki. Mesti bakal saya moncer jenenge Patih Surawarga. Mesti bakal saya moncer jenenge Senopati Surawarga sakare bakal gedhe asmane Prabu Surawarga. Nek iki aku ora boleh moncer. Nek golek tetep ngerti ora? Soal iki golek rukun. Rukun jalan. Urip kuwi aja digawe rukun ya. Sing jenenge manungsa kuwi mula ana paribasan manungsa iku bakal ngempeni jagat yen gegayuane dituruti. Mula sinuwun kula tetep sarujuk kaya Prabu Monarti atau kados pun dikawontenanipun nyerwete kaya kula boten sarujuk. Aku niku sarujuk. Cukup. Lagi rukun sedelo bener meneh. Pakai maju kore. Aku kecil, kabeh wis padha ngerteni yen ora sarujuk ora apa-apa. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe. Nanging kowe kudu ngerti. Aku gayuh kamulyan ora tak rasake dhewe. Nang dadi kamulyane wong sak negara ana ing Anggarapura. Bener lan utawa kudu dimeleki negara Nganarta kuwi negara kuat, sugih sumber daya alam. Kuwi sing tak karepake. Ing ana sugih apa-apa isen-isen segara yuta-yuta negara Nganarta dumadi saka pirang-pirang ewu pulo, pirang-pirang ewu budayane. Yen aku bisa ngrusak negara Nganarta, ing kono aku dadi ratu-ratu ning ratu sing sinembah ratu sak jagat. Nanging kowe kudu eling. Lamun wektu dina iki negara Nganarta kuwi duwe gegayuhan apa wae bisa tentrem. Jalaran Nganarta kuwi ngundang dewa cacahe loro. Siji Bathara Wisnu, loro Bathara Ismaya, Semar karo Kresna. Yen aku bisa mboyo Semar Kresna, yen aku bisa tegem jagat saestu. Besar kabeh darang orenangku kinepet kondes dosa ngertaning kamu ono dados apa katon ingkang dados bekas kumpul sira Prabu Surawarga. Nah kejawi mereka terus Prabu Surawarga punika saged bonjong Semar utawi Maridandrawati Bathara Kresna tanpa peperangan kula sarujuk. Lho, yen pancen ngono tegese ora ngatonake lanane Prabu Surawarga. Yen aku dikira sirih ketemu mati, mula kudu digebak sono peperangan. Ya ora Sinopati. Wah, nggih. Arepa niku ming gawa wong loro. Arepa niku bakal nyulik sing jenenge Semar kali Kresna, ning tetep kudu nganggo peperangan. Gawa niku tetep nganggo peperangan. Iya kok. Ning aku ki asli wong cilik, kok perang-perang iki. Ya sing mereka tanggal Jawa itu Senopati Jiwo. Kula sejare patih ngamuntun kuwi wonten pinggir kala. Iya. Kula Surawito ing kene serak perintahake. Budhana para wadya Anggarapura uwigati nolong Semar karo Kresna. Tuh, Semar karo Kresna dicolong. Wah, lah menika. Anu estrinipun kula menika taksih marem menawi kebak saha peperangan ageng mawi layang penantang. Menika dipejak negarane, kukuti bandane culik putri-putrine. Oh, apa? Ya, yen diculik garwane aku padha karo sarujuk. Nun sewu sinuwun. Arane kali dihormati Prabu Bathara Kresna niku garwane wong tiga. Terus mangke menawi sambung sebetulipun boyo mriki nggih. Siji-siji. Ya jare kalau ditung siji-siji. Lah, monggo. Wis kok ingkang pilih ingkang budi ingkang lemu apa ingkang guru kula derek. Wis padha sing sirih kabeh iki rasa dadak usul. Mayrowe sinuwun. Kaya sapa badhe nanggapi Senopati Surawarga. Nggih, Senopati. Gosek mok sampeyan wani matur marang Sang Sena Prabu nek arep ngedum putri bojone Kresna.
Oh, wati-wati kowe. Lho sampeyan iku tekan yo Jawa ditonke sak keluarga kok. Ora kok jare lok aku rawan karo wong beda. Lho, yen patih karo sunggal niku sampun lipat ning lamun kok nalih Jawa niku kedah-kedah karo wong kalih sunggal karo panes. Nah, ingkang kalih niku kedah minangka ingkang kupuri wong iku sontone ming. wis ora sak bulan-bulan perkara sepeda sing ditonke kok cerewet wae coba. Mereka ora begitu. Nek kula pun teruji sing nuwun. Teruji sire. Wis ora kok. Ora ya budhal Wadyabala. Aja ndatang suwe. Ingsun medho bakal kepengin mati soal semar. Sigrakan polo turingal Peran jambo sanyong Dali wos Terus masuk wiloko kaya putra simolake Lono sakotra bapak putus iku. Kemarang pangkat lo sawadya boyo bijak lo. Nadal mosak bawa bocor tak tak bulan dino iki budhal. Padahal pasien presiden kaya aku suci bagus kok ade.
diajeng mendhet. Kakang Prabu Karsanata ana dawuh apa Kakang? Wonten dawuh Kakang Prabu Karsanata. Tak kira wis masak dadak kanggo bagi binagi. Pun Kakang Krishna lan Unta jeneng sira kabeh padha manggih kalahayut. Yo mung ngene ya. Marane jeneng sira kae sakloron ingsun timbali mangarsa ora ngabyan balingsun. Rasan adoh ingsun awe traksa ingsun ratake. Mergo iki pancen ana rembug kuwi dadi ingkang andhake marang jeneng sira sakloron. Dadi Kakang Prabu Karsanata adimu iki dalam marang apa dening Kyai Dewi kumendeng usawakara suwe lenggo dawuhe Kakang Prabu kira-kira apa yang bakal kababar. Kyai pun Kakang jumeneng andhawani raja ing negara Kandangan iki Kanalendran Kamidawan Pusaka mongko sing midhani para kawula. Ya mung menane pun Kakang iki rumangsani ora kadungan kawitnyan kadidayan apa dene kawragan. Wong sing jenengane ratu ngono yen to nyekel bahwa pemerintahan ya kudu kadungan kawragan apa dene kasudya. Mongko pun Kakang kinajan tinempune tiba tuwa ning pun Kakang rumangsani yen to pun Kakang jubluk ing nalar supake bidhe nyatane nalika pun Kakang barengan lan si Adi kuwi oleh panyatan Kyai Danar Merak bisa oleh gelar S2 kepara Adi kumendeng bakal dadi dokter ning pun Kakang DO yai. Kula pun Kakang rumangsani, pun Kakang kudu piye supaya handhaing bawana lan bisa kadungan kasudyan. Pun Kakang mundhut walasane sak iki Kyai Danar Merak apa dene diajeng mendhen. Kyai kumendhen sing bakal matur luwih dhisik marang Kakang Prabu, aku apa jeneng sira? Kula derek Kakang Mas Danar Merak. Panjenengan napa kula? Ayo, iki kudu seka. Aku apa kowe sing luwih dhisik? Ning antarane aku lawan kowe, apike lamun kok bareng malah saya kepenak. Nek sing jenenge bareng kuwi angel lho Kang Mas. Kok iso angel? Bareng kuwi nek ora kansen angel. Saestu. Oh. Dadi kudu kansen arep jam piro kek nendi. Yen tak bacot-bacot ki ndak tekan ngendi-ngendi. Elingo to, elingo sing dhuwur. Aja nunggu babakan sampeyan kok piye? Sing dadi walasane si Adi. Kok sik Kakang. Sadulur lan beda-beda. Antarane Danar Merak lawane iku mendhen kuwi nadyan padha-padha kadang ning beda-beda. Kok mungguhe aku wong sewu. Sing jenenge rasa tresna lan katresnan lan nyawa. Mergo katresnan sifate rupa. Kula kang mangkono, upamane aku ndirasa asih lawan adikku mendhet aja nduk paido, aja nduk alang-alangi. Mergo sing jenenge rasa tresna kuwi urupe katresnan kang suci, paparisa Gusti kang eka jagat. Oh, dadi nek dudu tunggal kadang apelo kuwi wis sampeyan katresnan. Entuk. Lah yen ngono aku melu. Kok terus tekan ngendi-ngendi. Aku ora matur kan. Aku golek panenmu apa iki mau bab ilmu apa kepiye? Ngene Kakang Prabu. Ya piye kula kaki matur. Plusu-plusu aku tak derek udu. Saka pangrasaku Kakang Prabu Karsanata ki narendra ingkang banget wicaksana. Mergo tanpa beda kaya pasemone pari kae. Pari iki saya isi mesti saya buluk. Tanpa beda karo Kakang Prabu rumangsa isi akeh. Babakan ingkang bisa bertindak kanthi becik anggenmu napa marang kok ingere kaprajan ngendhaleni marang kabeh para kawula tegese panjenengan kuwi ratu sing apik ratu sing becik. Kula saka pangrasaku
Panjenengan ora perlu sambat marang sapa-sapa, ora perlu golek serayat marang sapa-sapa. Bebarengan kawan Adi Mayu nata negara supaya negara ing kandangan iki tetep raharja dari Sambikala para kawula kabeh bisa mesen guyu mergo saka kawicaksanane Kakang Karsana panemu kaya mangkono. Yo najan kung Kakang dalem kawicaksanan ing wis tak kandhake ngarep yen kung Kakang babagan kasudibyan isih akeh ingkang kesintrangan kula ana kemasan kebulu sumuden. Aku dalem marang piye kudu piye pun Kakang iki saiki dene kyai ku mendhem sing ndak aturi matur kepiye munggo panemu peladya sipating putri ripalungguhan derajate wanita marang aku wis ora ana bedane matur ya Saiki wayahku ya Kakang. Ora metu tenan iki. boleh Ngene ya Kang. Yen saka penemuku Kakang Karsana Kakang Prabu Karsana sing bagus iki. Sing jenenge ngelmu mbok Kakang sinemu wong danar merak apa dene kula menika S kalih napa S3 napa S2. Sing paling penting menika ingkang kami ngelmu menika wonten pepatah wonten paribasan golek ilmu tekan negeri Cina. Dadi awak dhewe kudu golek ning nggon liya, ora mergo kepinteran ning mergo pakulinan. Golek wong sing jenenge nek tak krungu-krungu ana wong sing duwe pakulinan sing apik, ana wong sing ilmune jero wong saka pengalaman basa Jawane apa ya Kakang? karasan ya Iya. Ya kuwi jenenge semar, sem niku besok. Semar niku tegese boten panggil ketika ning ngilmune menika kadosipun jero Kakang. Mbok menawi panjenengan kalih kula saged budal wonten ing panggenane sinten ingkang namung Semar niku wau Kakang. Ose yang iku mendhem ora kok banjur aku rasa rujuk lawan panemu wis yadi mancasi kok dadi aku wis yadi nanging nadyan kaya ngopo lan kepiye upamane bakal suwita lawan Kyai Semar Badranaya tegese iki mengko tanpa beda kaya sadya sing jenenge para Pandhawa mongko sing jenenge nom-noman kok sadya sing becik kok aja tiru-tiru karo sapa-sapa kok sakatiku Semar biyen karo Semar saiki wis beda yen biyen pancen ampuh dayane gedhe manate ning Semar saiki bareng asta dadi ketua Padi Sleman ora ana dayane apa-apa. Mosok iya kaya mangkono metu dadi ketua Padi ra ana dayane. Lho bukti dalang sakpereke omahe kok 350 mangkat kok. Berarti apa lho sing jenenge Semar kuwi Kakang Mas? ya rampung, munggo aku rampung. Semar Badranaya kuwi nadyan kok ibarate pamong ibarate dewa ingkang pengawak menungsa ki lak biyen. Nadyan kaya apa lan kepiye? Tanggurmu yen mengko suwita marang Semar Badranaya bakal mesti diramake marang negaraku negara ngendi kene kandangan kene. Tanggurmu bakal didadekke pujangga utawa dadekke pendhita. Maka kandangan kene wis duwe pendhita sing ampuh ya kuwi Penemban Resi Mamat. Mamat kok duduku. Mamat ki mung iso mijet lho Kakang Mas. Piye-piye aku iki kudu sinau. Ora iso nek mung kuliah apa-apa. Sing jenenge apa regane madani liyane ora mergo kuwi pancen sing jenenge Semar kuwi ilmune pancen ora baen-baen. Pengalamane wis pirang-pirang. Makane awak dhewe wong nek iso ya tetep suwita ngono ya Kakang Mas. Lho, yen kanggo aja suwita marang Semar. Aku ora condong, aku ora mojo kuwi. Nadyan kaya ngopo lan piye Semar iki pamunge tanah Jawa. Yo men urip nang tanah Jawa wae. Nek kok dene awake dhewe saka negara kandangan kene, mestine bisa mandiri pribadi. Isi akeh para pujangga, isi akeh para pinter, para brahmana resi ingkang mumpuni sing ora kalah karo Semar Badranaya. Kuwi kudu dinalar, kudu dipikir. Aja apa-apa mung Semar, apa-apa mung Semar, apa duwe Semar iki wis kepinterane wis bola-bali dibuktekke karo wong pirang-pirang mergo pinter ambangun kayangan. Yen digagas Semar ki bangun kayangan, jan Semar ki pulo kawan apa bakul kuwi jeneng material bangunan Semar kae. Kaya ngono kuwi. Ora kok bab kuwi, apa duwe Semar kuwi wong Jawa ra gelem sinau karo Semar to Kakang Mas. Lah apa ora seneng ning Jawa? Lho. Jawa ki luwih apik saka wong jero lho Kakang Mas. Lha kan badhe mah ora resiko lek kaya ngono kuwi tekse. Lho, ning ndi sing jenenge
budakku. Didol, kita apa-apane. Nek misalnya dibungkus, dinaik gambar, dadi nggon ana jabane, dadi larang Kakang Mas. Kuwi Aku gumun karo awakmu. apa? Ing atase Kyai Putri nek pintere kaya ngono, ayune kaya ngono. Lah mau njaluk panemune ya ora gelem jane nek karepmu nek njaluk panem tenan ki saku-saku ki ayo mangkat dek bareng-bareng ngono lho Kakang Mas. Oh sik mangkat ya mangkat. Aku mung ya bakal bangun miturut kelawan sliramu. Ning ngerti to, karemane pun akal lah siadi ngerti. Aku yang mundur yang ora ngedang kopi ora marem. Saiki tak takoni, kopi apa sing paling enak? Kopi pahit, Betul. kopi arabica. Betul. Apa? Kau pikir diriku baik? Angger ingkang sinumbati sakatnya kang pinaryo ngomong sarira tunggal wis kuasa dadak padha padudon kuasa dadak padha darbe penemu sing kudu dienggo dhewe ning tak laras apa yang dadi penemune diajeng rendeng pun kakang kok matuk gaduh yen pun kakang ora malane yen Purhita berburu marang Semar ing kenyamane tunggang Kadhawa sing dadi apike Semar Bajralaya kangen kula Kyai Kepiye kakak? pun kakang dhewe bulung-bulung ana ngendi papan dununge Semar Bajralaya kok menawa sing adiwus ngerti marang papan dununge Kyai Kyai Semar kuwi yen sak ngertiku lenggah oleh tanah Jawa mapan oleh desa Karangkabupen. Yen pancen Kakang Prabu ngersake bakal semita marang panjenengane gandeng panjenengan iki Kyai Sepuh tur dasare laku oleh negara kandangan kene tanpa aku bakal tuturi kersane Kakang Prabu. Kyai ngendi ya pun kakang Ya mesti to Kakang, aku mosok kepengin iso smita karo Kyai Semar ben awake dhewe ngene saya jero Kakang. Sarujuk 100%. lah yen pancen kowe mangono kaselakno oleh rasaku nggonku kepengin Purhita ngecep ilmu Semar Bajralaya iki to ayo derekne pun kakang mandheg oleh karang kakang Kyai ate Kakang Prabu ayo